Asem lan guyumu kene wong bagus. Ana diwaca ana jangkrik untuk warga masyarakat Jomblang asmara banget lucu Kediri acara budaya Indonesia lagi awal intro semoga bersih-bersih Jomblang selalu berkah. Barang dalu mas karek bukan dalu bang bagus. Esamu langku yubu iso gawe senenge hatiku suwe ra ketemu andi tadi paramu bang jeding sugeng dalu aku bapak dari bagi mau klinik janjimu lan tresnamu bisa gawe senenge hatiku oke saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku langsung dikek cabut titik sudah kalau masyarakat sampai cocok Jomblang tunggu tak bagus kocok-kocok panitia matur bangun Mas Abah esem lan guyumu fotomu di kamarku ning atiku kaya kowe esanku yene rasane yen kangen kowe tresnaku ya mung kowe tak gawa nganti selawase aku rata bisa lali esem lan guyumu ada semaku iya esem lan guyumu Jomblang aku kelingan karo kowe wong ayu najan saiki kowe wis ato karo aku nang di panggonmu aku mung eling kowe kaya ngene ora bisa kalalake rasane kangen sing ana jero atiku saben turu aku kelingan esem lan guyumu rasane tresna sing ana jero dadaku kapan
aku kelingan esem lan tuyul rasane tresno sing ana jero dadaku kowe isih ning uripku Wojo alam masih tinggal arek bro Jomblang Asmoro bangun oke susu ini Ciko rumah taki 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 yo Allah salah ora gelap ngaku salah suwe sapa wae sing betah mripatku wis kanyatane kowe selakone dhewe tantut pari jebul sukule para sukuli yo dino fotomu ning kamarku ning atiku kaya ning sadeku rasane yen kangen wis aku yo mung kowe tak nganti selawase aku ra bisa lali esem dan guyumu aku ra bakal bisa lali selawase pancen bojo kuwi karo Cakra Budaya ki menyatu. Iki, Pak. Kowe kok iso kompak karo Caca ki saurunge ki apa mok tukokne rokok kabeh kok. Mboten. Ini yang dinamakan kula panjenengan kok sehati senyali. Lah karo kono kok kompak karo aku kok malah do ora. Tak kompake mergo iki nek dagelan kisinan. Sapa? Aku arek iki lho. Lah nyang apa? Alah tanggapan bledru to bengi. Lho bengi iki kadung budal ning Tulungagung to. Oh sing kok omongke aku mau. Kula ora WA jenengan Gus, kula tak ngaos riyen kedak. Heeh. Kalih Gus Aladin Ali Blaja. Oh Gus Aladin kae. Nggih Tulungagung. Lah kok mbok saka kono ki blas kok renek wong bakul lah ngono. Ha terus. Kok renek sone. Ha terus. Jebule tanggal 29 Agustus. Sok nek iki bulane, sok nek iki bulane iki ya sawangen ngono lho. Kadung aku kok Lumajang mampir Blitar to. Iki tak ami engko langsung bablas gone Mas Gareng suwan Yayi Jomblang. Lah kok terus niki wis pakaian biasa tak seneni. Lah terus. Ndang salin pisan. Engko bar kok pengajian bablas wayangan. Kok Blitar kok ya wis pakaian rapi pengajian. Heeh wis cara macak muslim. Teng jero mobil ya jejer ngono. Lah kok mbok saka kono ora enek apa-apa tinggu wong loro, Pak. Lah terus ngono ki piye? Ayo ingah-ingi to, Pak. Ya mek ingah-ingi tok ngono. Lah kok kene, lah kok terus teka to. Lho lah kok pun pakaiane pun rapi. Nggih, niku pun persiapan teng griya. Heeh. Padahal kisinan aku. Ingah-ingi ngono. Salah domong. Ora ngangge klejang-klejing ngono enggak? Mboten. Mek ingah-ingi tok. Ingah-ingi dadi nggih niki begine tombo ingah-ingi niki. Ora. Aku batinku lho, kok wis dikabari iki Mas Lidik sampun rawuh lho. Jare rencana rawuh jam 3 bengi. Lah sore arep ngaji aku. Iso merat lambene tenan kuwi lho, Cok. Sing merat aku kaya. Mulai kan Gus. Lho bersih dusun. Iki dusun lho iki. Iya ya Pak. Kaya ngene iki. Nggih, Pak. Kalau kepengker pakai rong dino niki lho. Ning isor kono kulo nginane. Nendi? Ngandap niki, Pak. Karangdinoyo. Nah, kok pasar gede Karangdinoyo. Karangdinoyo Kepung. Saiki ngene hari lagi lereng pun saiki ning kene. Wah, iki hebate Jomblang niki lho, Pak. Apa hebate? Karangdinoyo ndengi bersih desa. Nggih, nggih. Jomblang ora kalah wayangan. Nggih. Mung trimo ngresmene pos kampling kuwi muga-muga
Jomblang iki lambene. Pas kampling mripatmu iki kok iso. Mripat ngerudus kuwi dudu kuwi. Iki kagungane sing di dalem kono terus dikileren. Ngawur wae. Biyen, Pak. Tapi iki berarti duduk pas kampling ya? Sane. Dudu. Karang dina ya. Lho, ndek iki. Heeh, ndek iki. Iki sing disuguhi mek pemain tok. Nggih. Lah nyang apa? Loh, nek Jomblang penonton disuguhi. Prioritas Utama itu penonton, Pak. Kebersamaan. Suguhi apa kuwi? Penonton ki kon njukuk dhewe iki cepai pelem. Iki engko masuk. Iki menunjukkan bahwa Jomblang ki. Kowe engko seneni Pak Kasun lek caramu kaya ngono. Pak Wahyudi ki bersih dusun ora. Ya wong kene iki malah iki jenenge kluthuk kok iso andum pelem ki lho kok. Kula wong kene iki makmur ayem tentrem sejahtera. Tenang Mas Gareng. Pengen maem pelem yo ning tandurane dhewe ngarepan nenek peleme dhewe. Ngono lho. Karepe pengen apa ning kene? Pan pete. Pete yo kene tandurane wong kene pete dhewe. Petene dhewe kaya ngene iki lho. Iya. Man gak pitik. Oh, pitik dhewe oke kene. Ngawur rek. Wong kene pembudidaya ayam yo oke kok. Iya. Ono kuwi lho. Lah pengen mandok. Ah, mangan ndokmu dhewe. Mas ndoke pitike dhewe. Ya lek ndok pitik, lek ndok banyak, ya ndoke banyake dhewe. Nanging Pak Wahyudi menika kula ajeni jempol, Pak. Pak Kasun menika pimpinan dusun Nggih. ingkang luar biasa. Kali salam hormat kula Pak Mariono, Pak Mariono sinten? Pak Doto, Oh, iki, kali iki. Pak Man, makasih Pak Man. Kok apa karo bapak-bapak polsek kene? Oh jenenge kene enek jenenge. Oh, tak kira lek kowe kulino kasus ning kene. Tak kira lek kowe kulino kasus kaya. Bocah ki mripate cuwepen kok gegek cilane tukang maling kok gegek. Ah, mri copet paling ora. Lah ya asmane sudah tertera bahwasanya dari institusi Polri itu insya Allah kedepannya akan melindungi dan mengayomi masyarakat. Amin. Jadi berita-berita yang ada di televisi itu hanya oknum. Sebetulnya dari jajaran TNI Polri itu tercinta terhadap warga masyarakat. Iya. Tepuk tangan untuk bapak-bapak. Tuladane bengi iki rawuh ngayomi masyarakat. Oh, saestu Pak. Kemarin terima kasih Bapak. Kemarin Joklitik Joklutuk hari jadi Bayangkara dipun timbali. Dateng ke 78. Nang endi kuwi? Wonten Provinsi Jawa Timur. Oh, ning Jawa Timur. Nggih, lajeng mandhap melih wonten Nganjuk. Heeh. Bapak Kapolsek Nganjuk nggih ngersake. Lah niki bapak-bapak Kapolsek Lenggah. Lah iki Bayangkara ulang tahun lah kok polisine kene ora duwe ulang tahun dhewe iki. Tak kocak rumah saku. Ya ulang tahunnya kemarin, Syukurane saiki. Ini ngayomi masyarakat wonten kiwa tengen Puncu mriki. Makasih nggih, Pak. Pak Lurah ya rawuh. Lah iya no Pak Lurah Puncu. Ha iya no Mbah Puncu. Mbah Di. Kowe kenal ya? Lah. Wah, Lurah Puncu kali kula ngeten lho, Bos. Ngene iki apa maksudmu? Plek. Lho, ya mek ngene tok gandol-gandolan. Ora maksud ya kanca kentel. Ya ora ya. Mboten wong kula kenal, kowe kenal. Mbah Di sapa? Mbah Lurah. Ayo Mbah Di sapa? Ayo, sapa ayo? Ayo Pak sapa? Bocah nek celintisan yo niki. Mbah Lurah. Kula wong ki aja Mbah Suwardi. Sapa? Mbah Suwardi. Endi? Wah. Pak Sunardi, Suwardi kaya. Pak Sunardi kok Suwardi mbahmu ki perwi kok iso. Mbahku gelandang kok. Mbah Suwardi menika Pak Sunardi, Pak Kades, Pak Kasunipun Pak Wahyudi. Wong ki kudu eling lan dieling. Lah iki lho. Arep dadi gubernur bakale mesti ana sing gugur, dadi bupati mesti ana sing ganti, dadi DPR bakale yo lengser, dadi lurah mesti ana sing kalah. Mulai nek tembange sing apik dikira tembunge Mbah Lurah. Nek tembunge Mbah Lurah kuwi nuwun sewu. Nek umpama ditembangke lak kepenak. Pamane Mbah Lurah sregep ibadah. Wo ngono. Nggih. Pak Mandor salat aja kendor. Pak Polisi sregep olehmu ngaji. Pak RT gede ikhtiare. Iki lho Tuk, adikmu iki termasuk piantun cerdas ki ngene iki. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Kerja keras sudah banyak terbukti. Pembangunan merata di sana sini. Masyarakat ayem jaya dan abadi. Niki lho Pak. Tenan iki. Saestu. Lha penak. Lah niki apa mudeng iki jajal? Apa iso? Dijak nembang ra mudeng wong rupane kaya pete ngene apa iso? Ora Candra ki biasane nggawa perbawa. Ora iso jajal. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Coba ketemu Mas Agus.
Ayo. Loh, Lho, aja mek ayo tok. jajali. Ya Gus, rengen Gus. Ayo. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Iya. Lah yo. Delok nengarku. Mbak Lurah. Lurah. Sregep ibadah. Yo. Yo. Pak Camat, salat aja telat. Pak RT, Salat aja dhewe. RW nera salat. Ditapuk lambene. Lah. Tapuk lambene. Kok nganggo tumpak tapuk ki piye to? Tegese ditapuk ki dielingne, tapuk ki ora nganggo tangan, ting nganggo lisan, Pak. Oh, tapuk tembung. Tapuk tembung ngelingne kan kanca-kancane warga Mekah wis salat ngono. Iso elek endo kowe kok ya. Terus. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Ayo nang ndi wonge iki? Lho. Kono wis kandutang-dutang kok nang ndi wonge dadak mikir Ya iki. aku yumet. Ora iki nyambut Soal, gawe iya, ya, iya. edukasi. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Kerja keras sudah banyak terbukti. Pembangunan merata di sana sini. Insya Allah masyarakat TKB mukti. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Bapak Camat Insya Allah terhormat. Menyampaikan aspirasi pada rakyat. Iki aku piye iki? Lah dinteni piantun sak pirang-pirang lho. Wis menyampaikan aspirasi pada rakyat. Akhirnya kamu meneruskan. Insya Jadilah Allah masyarakat bakal nikmat. Salatullah, salamullah, Ya, Lur. ala toa Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin Habibillah. Bapak Camat dibantu Bapak Lurah. Bapak Camat dibantu Bapak Lurah. Insya Allah Bapak Lurah dadi genah. Menyampaikan sesaya terarah. Insya Allah dadi lurah sing amanah. Bapak Lurah dibantu RT RW. Ya. Ah, kok kendange plak aku mumet plak. Musiknya ono dadi slow. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW mung sithik bayarane. Iya. Yen disawang abot penggawene. Sing penting kabeh loyalitase. RT RW dibantu juru kunci. Juru kunci kaya metu iki. Sik kowe juru kunci ndudingmu ning aku ngene. Lah ya sing nggo kunci ra kunci kesuksesan. Oh ngono. Iso. Aku ro lho juru kunci ngene nduding gitakku. Oke, kunci kesuksesan, Bos. RT RW dibantu juru kunci. Alon. Seneke wis metu bengi iki. Kok senek lho. Beda Ya. kuwi kok enek omongane dhewe engko, enek parikane dhewe. Iya. RT RW dibantu juru kunci. Juru kunci bagian ngurus wong mati. Yen bendina ora petuk wong mati. Mara neng Wanaraga bojomu dipateni. Wes begitu jan. Bapak Kasun namine Pak Wahyudi. Ayo, iki wonge. Teruske wae. Wis dadak mikir, Cuk. Ora enek nyambut gawe iki yo dadak. Aku rong wulan bocah mikir kowe iki. Lha iki jenenge meres pikiran ki ngene iki kaya. Mulane sing apik iki natural ngene iki kowe bendang tuwek ngono lho. Nek tuwek arep ngopo? Ayo. Bojone arep mau pek. Nek tuwek saya lucu ngono lho, Pak. Oh, saya lucu. Nggih, nggih. Saiki kaya Lucu ndasmu wis saya tuwek iki saya mumet. masaku. Bapak Kasun namine Pak Wahyudi. Pak Wahyudi nanggap wayang bengi iki. Niate
bengi iki nyenengke ati tak dongakne warga Jomblang akeh rejeki. Amin. Iso tenan iso pinter aku iki. Kena sawape sumur gedhe ngene iki Mas. Sumur agung. Sumur agung, sumur gedhe ngene. Eneng rejeki sing nampa piyayi Jomblang. Oh, yen tak sawang kabeh sregep sembahyang, sedekahe telatur ora ilang. ya rezekine insya Allah ora arang-arang. Arang-arang ning iso bendina. Ya kok kuwi Tak teruske no kata-katamu no. tak delok warga kene seneng ndedonga, Ora telat nindake perintah agama. insya Allah kabeh besok ahli suwarga. Amin. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. ala yasin Bengi iki acarane bersih dusun. Ya. Nanggap wayang tradisi ora kentun. Nek wis mulai aja lali ngomong matur nuwun. Warga kene kompak kabeh iya seneng urun. Iya. Iya. Iso. Seneng urun didelok ora saiti. Yo kowe. Ti. Ti. Kok angel meniki. Seneng urun disawang ora saiti. Iki aku piye iki? Ono. Ayo. Ora iki ngene, tapi bintang tuwek kowe wis. karo anu ya Dik, Ya dalem. karo selingono selawatan ya mila kundutane kok. Terus Ya angkrek angel. ti Ora urun didelok ora saiti. Panitiane enek jenenge Bu Titi. Bu Titi seneng dagelan jokliti. Gasak kowe ayo. Ayo. Bareng didelok teke jokliti jebol cilik. masaku Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa imatan bisa tenan. ayo Panitia wis ngaturi kidaharan. Daharan iki lho. Ini Tak dongakne rezekine sak paran-paran. aja lali nyuwun marang pangeran. Ran. Ya, ya. Ran. Tak dongakne sesuk iso tuku jaran. nggih apa Kowe iki aja sembrono lho. Sing penting aneh apa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin isolatan wa imatan. Golekane iki panitia ki pancen grapak grapyak ki ngene iki suguhane kuwi lah ayam bakar. Ayo. omong lek kowe luwe lho kaya Suguhane kuwi lah ayam bakar. ya Insya Allah rezekine bakal mekar. Aja lali bendina seneng ikhtiar. Lan aja lali penyambut gawe engko dibayar. Iya. apik Sejene ayam panggang kuwi lalapane ana timun. Mun. Ya goleki. Mun. mikir iki Ya. Mun. Walah petemun. Kudu iso kita Mas Gareng. lho iya no kuwi jenenge improvisasi Wis diwehi aku ngaturke matur nuwun. Yen delok wayang aja nganti ngalamun. Ya, sing penting matur suwun
karo Pak Wahyudi Pak Kasun. Wis. Sejene timun iki ya ana sladah. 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 Yo malam. Wah, ya Allah. Malah kaya anan wedhus to. Kaya cemple to. Ayo, sladah, Desa. Sladah. Iki barokah kok iso. Ya, kowe umpet ya. Lho ora bintang tuwek. Ora apa-apa kaya. Enak apa? Enek. Ayo. Apa iki? Lho, Sladah. Yen tak delok wong kene sregep ngibadah. Terus. Apa? Apa kowe mau? Karo mikir kowe. Apa? Gayamu asline ya kru, nek karo mikir kene mikir. Lah lek kene sing gawe kowe kudu sing Lah iya. sing nutup lho kaya. Sejene timun kuwi ya ana sladah. Kok balani bisa mikir nek. Ya iso dadak mlayu iso. Mas aku. Ayo, sejene timun iku ya ana sladah. Yen tak delok wong kene sregep ngibadah. Insya Allah rezekine turah budal Mekah. Ya. Lan aja lali embeber saljadah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin. Liyane sladah iki ya ana krupuk. Pok lho. Pok, ayo. Iki ya ana krupuk. Ayo pok Pak Kluduk. Wong kene ora dhewe senengane nglupuk. Mlumpuk karo rukun. Wis apa ya? Gah aku rumah. Semangate tumpuk-tumpuk. Tumpuk. Semangate makan tar-kantar iki tumpuk-tumpuk. Ayo. Tumpuk. Ayo. Tumpuk. Emoh linggo atos senengane ning empuk-empuk. Kabeh iki diwadahi ana kerdus. Kabeh budal rene, kabeh mesti wis adus. Heeh, wangi-wangi kok. Gawean apa? Wis kabeh ora diurus. Bareng jajar kowe ambumu kaya wedhus. Dele aku ta. Cek oleh walesan dek. Mas aku. Apa nek gaemu mikir dak. Ora cetha panjen ya iki. Dalange kuwi Mas Rudi Gareng. Lah, wonge bagus, gedhe tur mentereng. Gaweane abot, kabeh dianggep enteng. Tanggapan bengi iki sesuk nggo tuku reng. kowe kok eruh to? Bangun omah lho, Pak. Lah iya kene karo padha kono dadine dhisik kono. Asline ora kuwi kok. Apa? Iki mau catetane wonge bagus ning sayang kaya celeng lek muni ngono kuwi. Gak, iki Iki asline aku mau cangkemmu. Aku mau muni Kowe ngono. cangkemmu aku ora muni ngono. Kowe apa kuwi? Kowe lah aku muni reng aku. Kowe dalange iki lak Mas Rudi Gareng lho kuwi lho. Iya. Terus piye kowe? Wonge bagus, Terus? cilik tur mentereng. Lah iya. Gaweane abot kabeh dianggep enteng. Rezeki bengi iki iso nggo tuku reng. Alah ngapusi kowe mau nek Oh, kowe muni kowe celeng kowe no. rambute dawa disawang kaya celeng no kok iso. Kowe no. Sampean no. Sing kaya celeng maratuaku. Gak aku rumah aku. Moro tuane kok. Alhamdulillah. Oke Mas, wis pokoke ndedonga Pak. Lho iya no. Jomblang menika muga-muga dadi dusun sing gemah ripah loh jinawi orang-orang sandang panting papan. Wong jenenge bersih dusun gak resik-resik dusun to. Pak Kasun ya kompak, panitia kompak, Bapak dari jajaran TNI nggih rawuh, Mbah Lurah, sedaya perangkat desa kekompakan warga masyarakat ini yang bisa diacungi jempol bahwasanya keguyuban masyarakat kabeh do urunan mung niate bersih dusun bengi iki Pak. Tepuk tangan tuh Jomblang. Lho, iki jenenge dadi tolak ukur utawa barometer ngono kae lho. Dusun-dusun liyane. Leres Mas. Niki nganti diwehi makan gratis dikek ngriko pojok. Niko. Ke warung ndasmu warung. Wah, klitik kaya makan gratis.
Ya wong saorane matur sembah nuwun dalem menika muga-muga berkah sedayanipun. Dusun mapan wonten Jomblang dadi dusun ingkang baldatun thayyibatun barokah. Gofur Allahumma amin. Amin. Coba karo tetembangan ya. Karo tetembangan. Siap. Iki ana sing cilik dhewe iki. Lita. None. Coba. Ini jenenge pasin dan munggah keluke metu makdung. Jan kaya metune gendruwo. Ya ora to kaya paling ora ya medon lah. Iya saya duduk ya saya. Iki iringane iki nek dingge tembang-tembang Jawa apik lho. Apik. Wong yen lagi gandrung ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe direwangi kridat-kridit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Ana jarene Joko sing disejo bakal teko. Ana jarene Rondo rene akeh sing nggodha. Ana jarene Prawan enake ra karuan. Prawan Rondo padha wae sing penting padha ayune. Wes klambi teles kenek keringet kuwi ngono keri-keri tur anget. Watu cilik arane krikil kuwi ngono keri-keri neng sikil. Watu pecah arane krisak kuwi ngono keri-keri tur pena. Tempe garing arane kripik kuwi ngono sak bungkus 15.000. Ora pas iki. Iki jarwo dosok lho. Lah iya. Krikil iki keri-keri neng sikil lho. Nah, ngono kuwi kok bisa kok iso. Dalam. Oh, sok kok putih. Lho piye lho iki sik melek kok urung turu kok digugah. Baru celuk. Dalam malah kaya anak-anak kudir. Wah, ngono. Aku. Aja sia-sia lho. Guyon Nduk. Bocah sing ngene iki tuturana. Dadi iki bocah ABG sing wis seneng karo kabudayan. Piye carane leh budaya ki men ora waleh nguri-uri kabudayan. Ngono lho, Duk. Oh, iki lho. Oh, alah. Anu Nduk, rada maju Nduk. Aja peh cuwilik dijunjang-junjung bocah nek. Lah nyenengke lho iki cara tenan lho, Mas. Iki cara buah ngono pelem mana lagi. Lah nyang apa? Iki senajan to sik enom ning rasane legi. Nggih, Pak. Kula mana lagi. Beda nek karo iki. Nggih. Iki cara pelem ngono gadung. Gadung, Pak. Pelem gadung. Nggih, nek ra mateng dalu tenan ke ora sepiro legi. Oh ngono, kudu ngenteni dalu. Nggih. Niki cara pelem pun benten melih, Pak. Apa kae? Pelem podang, Pak. Podang. Nyang apa? Podang niku nuwun sewu. Nek didelokke lak mesti gedhe dhewe, Pak. Gedhi, peleme gedhi. Peleme gedhi, peloke cilik. Oh ngono. Nggih. Daging akeh. Daging akeh. Lah menika cara pelem ngoten pelembungan. Endi? Bledos indasmu. Saya disebul saya gedhi. Mas aku iki cara pekal kepekal. Oh iki pelem kok pekel ya. Mari bleset tak kluthuk iki. Nembang apa, Nduk? Napa, Bos? Niki pundutan, Nduk. Ana podang kuning ana Sri Uning manut panjenengan. Bebas. Slendro, aneka slendro. Sing pundi? Pedang kuning nggih. Podang kuning slendro menyang. Langsung apa, Bos? Sing bawa panjenengan apa iki ya kene? Ana pangkur. Ya. Iki sing bawa Mas Titik. Oke. Oke, bawa. Klitik ya ahli bawa kok. Iki. Lah aku ki
tembang apa tak gawe karangan iso mangsane pun kene. Ya ya wong kreatif ki ngono kuwi. Iki malah aku gawe tembang Slendro ki judule Janjimu. Ya terus Janjimu. Pripun iku? Janjimu. Janjimu. Apik. Suara siji loro. Janji sabar watara susu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu oh Wis enggak kok celok. Wis enggakan koyo. Ya bawa. Jadi ditawani ora apa-apa. Suasana kayak goro-goro mas aku. Najan wujudemu. Apa bawa panjenengan bawa. Yo. Boten Pak, pun derek panjenengan mawon. Ah ora apa-apa, ora apa. Boleh. Wong Slendro. iki kejaba ngrakit tetembangan gawe lagu yo bawa yo apik. Ya. Wis sampean wedok, aku tak bagian pelengkap wae. Jelasno bawane ya. Nggih. Jelasno, jlentre masyarakat ben tahu apa to maksude. Heeh. Nadyan wujud temo Sesuk ben Agustus latihan. Paksi Sumben Agustus, kowe basa Jawa, aku tak bising Indonesia. Napa niki artine napa? Biarpun bentuknya hanya sebuah burung. Manuk. Yo gawe yo kata-katane. Aja langsung to the point ngono. Kata-katane. Bener nduk. Najan wujude mung peksi. Ya. Bener nduk. Loh. Wah, pengen lo. Tak nyawang aku, biasa aku beli manuk kok nyawang aku terus ini. Katanya kok pengen lo manukku. Keluduk Mas. Manuk sing ning omah lho, Pak. Ingon-ingon lho. Kata tengkek buta kata. Lah kok yo tengek buta piye? Manuk wuk lho. Malah medeni. Coba benerno Cahayu coba. Najan wujud temong peksi. Bahasa Indonesiane. Biar bentuknya hanya sebuah burung. Senajan bentuke manuk. Modelmu kaya negatif. Mungkin no. Ya. Lini Bisa menyambungkan rasa cinta. Iso dikathuk nih. Apa kuwi? Manuke. Oh Tresno. Tresno. Kok manuke mbahmu iki? Lah iya Tresno. Bisa menyambungkan rasa cinta. Lah iya, Nah. cinta terhadap manuk. Ya wis. Ya bodang kuning kok. Lah iya Podang kok. Ya. halus manis toremra hati. Halus bulunya, manis bentuknya. Blulus. Kok blunus ki piye ta? Halus bulunya iki lho. Lah yo apa itu blulus? Kok blunus? Enek wulune kok. Oh, halus bulunya, manis bentuknya, ngono lho. Halus bulunya Manis Manis bentuknya. Yo. ketel. Apa nih? Ulune gitu lho. Basa Jawa yo ngono to. Wulu manuk ki mlayu ngono kok enek ketel barang to. Iya lho Pak, ulune kan yo ketel lho Pak. Enek sing gundul. Wah, tauruh iki. Maksudnya mboten lho, manuk gemak niku. Nah, Ngorak sih ngorak. Oh, ngorak. Heeh. apik bentuke. Nah, Wah. Blunus. Iya. pasti. Blunus. Suminggon kungan. Heeh. Basuang. Haus. Nglelono.
Sudah lama berkelana. Manuke minggat. Oh, sudah lama berkelana kok. Jawane pria minggat kok dindi ngono. Berkelana ki ngluyur lah, ngluyur. Oh, minggat. Iya iya, cekak. Terus goleki mencari golek. kok panggah Iya no. si podang jenar mencari keberadaannya si burung yang kepala kuning. ndase kuning kecemplung cet itu. Botak. Ndase kuning botak. Apa kuwi kaya? Aku iki jalur ape kok. Ibu, sepeda ya hilang aku ngantek ngene. Ibu bunga ing atiku. Betapa senangnya hatiku. Kita menggambarkan bahagia. Kesetak Oh no. masih bahagia ngono lho. Betapa senangnya hatiku. seneng hatiku. Aduh, enak mengge-mengge kok ya. Nyanding bisa dadi tombo Sing kepres Mudah-mudahan burungnya bisa menjadi obat. Obat kuat. Obat kuat itu, obat tombo-tombo kangen. Manuke dadi tombo. Tombo apa? Tombo susah. Oh. Mas aku Candu gebres. kok iso teko jandu. Ini dari kru NS Galvanis nyuwun lagu Lestari. Nggih. Dari kru iki semua NS Galvanis. Nggih, selendang biru. Nggih, ditunggu nggih Pak Bagus. Kanca pemuda nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran. Lita. luyuran anggoleki sing tak sayang. Oke. Mubeng niteranggonku Ngiteri ora krasa esuk awan ganti beki. Man yen nganti liya kanyawan. Kleyang tak sawang mecoke. gayenge kaya ngene. Podang kuning kadoan Sarawi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Ya Pak Kasun. Kanca-kanca muda. Kru Galvanis. Gawe pikir aku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen kelakon nyanding slirane. Ora bakal atiku bagi. Mriko Pak Kuat. Yen si podangan tutut ati kepranan. Ora mendo atiku tan. Saya ndotro Tak serenani senepikan pulut dengan Oke. Jomblang. Asmoro bangun. Lalu Bapak Kades, Pak Sunardi, juga Pak Kasum, Pak Wahyudi, sukses selalu. Masyarakat Jomblang semuanya. Yo.
kepranan Wah dasar si nembang lita sing joget ya semangat Pak panjen bung dengerin bengi iki kok los wae totalitas luar biasa buat warga masyarakat Jomblang kene iki ben taun mesti enek pagelaran wayang mulakno bersih dusun iki bener-bener diagendakan terima kasih kena dirani kerukunan terus adat istiadat ki tetep ditengenke ngono ndonga bareng-bareng dalam rangka bersih dusun menika lah mula tembungipun ora et labora bekerja sambil berdoa lah ngono lah dalah rumahku iki coba mbok Caca iki Putri Sartono kene trolak ya Mbak Iki membaline kurang dik warana dik mbaline dik. Non baline jogete bali ngene-ngene. Oh alah anu kecak to kecak. Oh iya no. Oh nggih. Iki mung joget kan mek ngene kaya wong arep mepe pemean to iki mung. Dadi yen gerakan itu sesuai dengan tradisi gerakannya tradisi musiknya. Nah contohnya dadine trotak. Jajal deh. Oh. Ya iso ngene iki, Duk. Iso. Adekmu cerdase kaya ngene iki lho, tari apapun bisa iki lho. Lah, kuwi wong malah kaya denten sawah. Jago. Tangane rada tegar. Nah, siku. Nah, dodone rada maju. Kuwi sangkuk ya ora siku. Kon siku malah sangkuk kaya. Nah, ngono. Perlu trotak apa di tes dhisik? Gak. Nah. Wah, digolekne properti. Ya no leak ngono kuwi, leak. Heeh no, dadi pencetha. Mangan lurung. Leak lho, ndi ilat-ilatane ndi? Kembloh. Iki jan Mas aku. Leak iki kudu gawe ilat. Niki jenenge totalitas ki ngono. Kau. Tali. Kowe rong dina rong adus. Renek lem ki lho kok iso mangsane. Ditilat iki. Tenanan nggih kok iso. Menika tembange mboten angel cah bagus, mriki pundutanipun NS Galvanis menika. Lestari ya. Lestari alam bukan itu. Lestari desaku. Wiwi Lestari versi mbiyen. Lestari ki nek krungu lho ya. Heeh. Introne kok musik sik. Hah? Tertak ding neno tajiralu ting bang cempaka kuwi anting-anting ora aku meh koyo wong engko timbangane tak contoni lho ngono anu ya buat warga masyarakat nggih tunggal dari NS Galvani juga buat sedulur pemuda. Oke. Kolaborasi tetap karo gamelan. Siap. Los tari. Cakra Budaya Indonesia. Bekecot
Cekidot bekecot. Enak iramu. Bila Iki ya bagus, tak aturke. Ayu Sandewi katon nglam-lami hamba berwangi semi Yo kowe sing tak tresnani ning jero atiku ben waya wengi kowe sing tak impi-impi liyane cintaku lan cintamu bakal menyatu tresnaku lan tresnamu ngawiti cintaku Lestari cakep Vokale Mas. Oh ngono. Hatiku ketembak suci yang semisah jaring sepi cahayamu membadangi sarantri ratna kembangnya hati angen-angenku leloko misteri tanpa Ayu aja ninggalake lungaku wong ayu setya rumah kowe sing tak tresnani rasa abyo lingkatiko Katya Puspita Endro Panjang Kopi Kiru digareng lo. Rasa terjang sejati Manggil Hatiku ketembak suci yang semisah jaring sepi cahayamu membadangi sarantri ratna kembangnya hati angen-angenku leloko misteri tanpa Ayo Putri.
yang semisal jroning sepi cahyamu terjadi sarantri Suci yang semisal jroning sepi cahayamu menjadi sarantri dan Muga-muga kanca-kanca nom-noman, kanca-kanca pemuda ngersake lagu iki iso kanggo tombo kesel. Lah iki lagu iki lagi hit-hite kok ya. Nek mbiyen usum esem lan guyumu, kabeh iki gilir gumanti. Suatu saat kebuka meneh. Usum Dewa Tresna kebuka neh. Saiki wayane mangsa kala sing lagi tren iki ya iki apa iki? Les bahasa Inggris apa? Les bahasa Inggris Lestari. Lesku kaya. Tapi kayak ono genduk dia, nah, nggo Mas Kritik Mas Kluthuk sapa? Aku tak pengen sampean yo nembango cah bagus. Siap. Dadi wong pelawak multi ditaleni kok sampean iki sembarang iso. Multivitamin. Masane multivitamin iki kaya anan kethek kaya. Mas aku multi talent ngono ka lho. Alah. Ayo anu iki dia jumeneng nduk. Kene dong, Jak. Yo Mas. Anggo spot-spote. Sepote gawe Europe. Ah, heeh. Kok malah kemu iki ya. Kene dia. Jadi sambil menyelam minum air karo atur panglipur nguri-uri kabudayan ya karo ndonga bareng-bareng. Muga-muga bersih dusun iki mahanani karahayon tenan. Amin. Tumrap warga masyarakat Jomblang sak putuhe munggahe mapananing desa Asmara Bangun. Asmara Bangun. Asmara Dono. Asmara Bangun aku. Asmara Dono ki lak kuwi anu no Ancasmara Arimam. Asmara Bangun ki ya karo Sekartaji kae Asmara Bangun. Dewi Sekartaji kuwi Jenggala. Nah, ngono. Dadi kaya sampean kuwi Asmara Bangun, ki Dewi Sekartaji. Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Ya ta? Kowe seneng tangi. Asmara Panji Asmara Bangun. Panji kuwi pusaka. Asmara kuwi seneng. Bangun kuwi tangi. Dadi kowe duwe pusaka sing seneng tangi. Nah, tegese tangi semang tangi. Lagi awakmu Sekartaji. Sekartaji sekar ki kembang, sekar Dewi ki wong wedok, sekar ki kembang, taji ki entup. Dadi kowe wong wedok sing gelem dintup. Lah sing entup sapa? Ayo Panji Asmara Bangun. Tembange tak gaeke sing kepenak nduk. Manut panjenengan. Ayo semayan ana karo Dea iki. Niki janipun kula mau launching lagu terbaru, Pak. Apa judule? Prapatan Gumul.
Perapatan Gumul. Nggih, Pak. Seneng aku. Gumul Proliman lho kuwi. Lah ya karo dek iki ning perapatan tok. Kurang sitok. Ayo. Kayak Proliman lho. Proliman deh. Ayo diralat judule. Proliman Dek iki Gumul. Mas Rono sing tengen ki mripate belek. Wong ngono, dadi ora ketok. Nggih. Anu cemu sak pira Mas? Cemu sak pira? Proliman Gumul lho. Iki lho ngerayu nggih tembang ki lho, Truk. Proliman Gumul. Nah, Proliman apa? Coba cemu sak pira? Apa kowe ra eling nalika tak sanding tak cekel tanganmu kowe mesem guyu apa kowe ra ngerti yen kowe sing tak tresnani aja gawe lara ati cukup mung semene wae tak tunggu balimu ning Proliman Gumul apa kek Gumul mbungul iki lho. Gumul. ini Gumul Gumul. Proliman Gumul Pak Lah kok gumul kaya Mau bungul. bungul. Bungul asih. wes Kuwi terminal malian. aduh arep tak loncengke malah Ya bleset engko kapan-kapan diloncengke. Apik lho iki. enak Pak iki Aku kok delok kowe kleru kok guyu. Ya Ndreyo iki uripe Proliman bungul. bungul iki tunggale anu kopis ka lho. apa kowe ora ngerti lho Heeh. Ya. no coba Yes. iki dawuh oh matur nuwun nggih sembah nuwun siap siap Lur Bapak Gatot lagune ninggal katresnan nggih Oke, siap pakai diaturke ki dulur-dulur jomblang saking Pak Gatot nggih. Terus ki apa ki mu lagumu ki mu? boten pun Pak Bombon. Wis kisina. Wis kadung bungul kok. aku ki wis penak lho Apa mau duet karo iki ngono napa? Repe mau repe tak. Repe. Kowe apal, Duk? Apal Apal. Ya. sik tak belenane Repe. kot ya ya sik kok sik to apa kowe ora eling Ah. nalika kowe tak sanding kowe tak cekel tanganmu kowe karo mesem guyu apa kowe ora ngerti kowe wong sing tak tresnani nanging aja lara ati cukup mung semene wae ra ono liyane Betul. apa kowe sayang banjur kowe ilang ngapa kowe lunga mung yen gawe lara aja mbok nekake aku urip dhewe ora ana kancane ning Proliman Gumul aku kelingan nalika kowe lan aku nate kumpul Ayo. nanging saiki kowe mlenjani janji tidak bisa ku cintai kabeh tak ikhlas mergo kowe nih kabeh tak lilake kowe wis ana sing duwe Sapa? aku lila dhewe wong nyatane kowe wis tresno karo sing kae. Oke. Apik lho. Gumul Pak sebentar lagi langsung tunggu di channel YouTube Joklitik Project. Oh tak kira nek kaya awake dhewe karo Mbak Aini kae. Mbak ini kerat lu record ta? Rekod kerot rumah aku. Mbak ini rekod. Lagune Lintang Asmara ya, Siap, Nentano. sing bener ki, Mbak. Tetep di versi semi gamelan. Nggih siap.
Dibukani saka musik kaya biasane, ora usah angkat celuk enggak. Oke. Yo. Sikat. Cakra Budaya Indonesia. Kok ngarep kok musike? Terus lo, Mas. Dok, nada. Ya. Diajeng dia. Senang-senang limpang bulan tetap kanggo sliramu ya. Dari Pak Breng Jemari, selamat malam. Klitik siang ratri mongeling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasu laksmi bayane Dalam wong ayu tresna kokinarya tombo susah jero tulatan cahayu batinku senajan gedhe nek banyu segara tresnaku ra bakal sirna oncat oke. Ono duit buat jomblang tercinta, semoga berkah selalu. Siang ratri manis setiaku ning batinku wong bagus entep rasa cinta senajan nganu ibayu sakara tresnaku ra
tresno ora bisa. Iya. Oh iya. Yen wis adep-adepan karo Krisnya, adep-adepan. Yen wis kalem ngene iki wong loro adep-adepan. Nah lungguh. Yen wis. Ayo karo yen lambene pledha. Kaya kritik karo Dea ki lho apik lho ki. Yen Lho, sik ta lambemu lambene kok pletuk-pletuk. Lambene pledha-pledhu. Mas Puduk. delok bringos. Mas Puduk tak mui. Kowe iki suaramu ben-penak. Bocah kok iso. Oh iya pancen tak tau penak suara. Ngono iki dipenakne ayo. Iya. Nah. Masamu Kayak nyamuk AIDS segepti ya. Mas aku. Hajal. Lah kok disedot tenan to. Yen wis yo. Yen wis tresno. Kalem kaya kritikmu. Ra bisa bisa Aku gak setuju nek iki. Apa? Nek kula kali niki melankolis apik. Heeh. Lela trak dung dung ding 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 apik. Nek niki pun ngoten. Lah terus Ben gak padha alih kula kali dia. kan suara satu suara dua. Ya tapi endingnya closingnya itu jangan pakai instrumen ini. Tapi instrumen apa? Wes tresno ra bisa dipisano dangdung tek dangdung entak dang lah itu. Blak blak. Nah, Tungno ngoten. tungno. Udah. Iya. lah deng Nah. Ayo. Yen wis jangan ngadeg se to ben ketok romantis. Ya ora apa-apa. Nah. Pokok aja diubeng-ubenge. Mas. Yen wis. Nyapa to, Mas? bareng atuh kok gowedi. Lah iki jenenge subur kok. Lah kuwi ngarani pelembungan. Jare aja danding Mas. Yen wis tresno ora bisa Rasane adewe anu ya, Mas ya. Apa? Enak. Anu, kowe alirane dadak merak. Lah yo. Kan ketok beda dhewe to, Mas. Iya no, beda-beda. Semangatnya juga beda gitu loh. Kuwi nyambut tanganmu. Kowe kok nyekel. Sing nyekel sampe. Lah kowe tanganmu ya manut ae kok ya. Loh, kan aku nemplak to lah digandang. Mas aku. Ya ini loh. Landaan. Tuh, Sampe ini lho sing anu. Lu aku mek meneng tok ngene. Ayo Tanganmu ngene-ngene Mas apa? Ayo, boleh anakku yo. Ayo. kronologi. Jal. Kan Ayo. tanganku ngene. Aku mek ngene tok. Lah tanganmu biayaan ngene mau nyapa? Terus tanganmu gina glayah. Lho kan ya enek sinyal mak kedet ngono to. Kena hidungmu. Mas aku. Kena delok kena hidungmu lho. Ketae kok anu, Mbak sinten iki? Kresnya. Terus niki Mas aku. weh, ngeles Kok ya diambu lho kok ya. Nduk, ngeles weteng. Ngeles weteng apa kuwi Metami jabang bayi. Kita meteng. Ndek wis dibiri. Ora. Sing dibiri sapa? Sing dibiri sing lanang ngawur. Bojoku sik kuat masane dibiri. Masa. Asane Ah, sampean. lah percaya. Dacal kok videonen. Yo, sampean iki lho sing dibiri sampean. Ojo nah, wis ya. Mas Ali. Ayo. Pak polisi, pemerkosaan Pak polisi.
Sing doyan karo sampean ki lho sapa? Lah kok kene nek. Sampean kan muni dibiri san ono nek sampean dibiri. Ora iso no, nggo tak tambahi dadi 3. Mosok. Lho tak. Sahedan lha kok malah dipraktekne. Kok kaya becake uling ngene kok. Apa kuwi maksude apa kuwi ngene lak kaya sinden dadi terus dicekel ageyong Mas kentil Mas geyong Mas kentil Mas ngono kae Mas ndahne 3 lho ya tanggan iki ya bahaya iki bahaya iki ra konangan wong anu linggu ae kowe ketoke bahaya iki Mas aku tak dekne terus polahe terus apa ki ha engko tenan iki mulih ning dalan ya mek ngenang ngene iki Mas aku duduk iya wis duduk lho aja dikempet ya loh Mas sing iki moro dipinangkani ha iya wis pokoke santai sementing kok siji mbok siji ya bagus telaten mawon Galapis oke tetep dari kru Galvanis kok ya ha kayak anu sapa Intan Budrigawa Wah, ngombe apa tok kuwi suarane kaya ngono. Oh, ngombe 3 kuwi mau to. Iya bisa. Rumah aku antangin. Dhek kan suka dengan antangin karena antang adalah angin. Jadi terjemahannya antangin. Kene. Ya. Taruh ini. Duit ta? Nadane padha. Oh, sak jumlah. Intan iki pundutane mboten angel kok. Napa Mas? Wau ngesake tali janjine. Anu apa ninggal katresnan. Udu selendang biru, selendang biru. Oh, nggih. Menawa saka kru Galvanis. Nggih, pokoke anu Mak Bangun. Galvanis. Oke, dionekke ya Cak Bagus. Siap. Oh iya, iki selendang biru. Intan bisa ya selendang biru? Bisa Pak. Insyaallah. Apa diganti selendang sutra kuning? Selendang biru. Selendang biru. Mangke rol no. Wong wedok iki kudu rol lah. Malam ini. Kuwi ulo Mas lek. Ya. Selendang biru sing ana ning luntur tanpa warna bekas neng klambiku buat Pak Jono Sukorejo sing dalu Mbah sing ana ning pundakmu ilang rabya kambane balik ning tanganku ilang Selendang biru Cakra Budaya Indonesia. Oke. Buat NS Galvanis sukses selalu Cak Bagus. Aku sing alih yen wis mati rasa nandang ngomong apa tenyonggo kae tresnamu kuwi jaluk lebih mending aku sing alih mati
para bangun. Alhamdulillah tembange siji mboko siji diaturke Mas Kritik. Nggih. Kalian Mas Kluthuk nyuwun pangapunten. Watara panjenengan sing diarani jroning wungon menika aja nganti lali tetep ndedonga. Muga-muga niatipun Pak Kasun, Pak Lurah, Sumarambah para panitia lan warga masyarakat bisa kasembadani sedya. Jomblang semakin eksis, jomblang semakin maju, jomblang semakin bersatu. Pembangunan lancar, desane resik saka Sambikala adoh saka Balak Bendu lan Jendha Trimala. Sing baku perkara tembangan kok digoleke wektu sing prayoga. Ngono.
tawon ana entupe cah bagus. Lakon kedah wonten tutuke. Alhamdulillah. Ya apa kuwi? Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Aku kowe omong apa? Gak. Lakon kedah tutuk cerita lan lakune. Blangkon genah ukurane. Lah, cerita kudu tutuk cerita lan lakune. Heeh, waya lakon ki padha karo donga. Nggih. Kripik gedang kripike tela. Cita maton rata. Heeh, tuku dawet sak cendole. Nggih, kabeh menika tetep Kudu muga-muga aja sampe ruwet, muga-muga akeh rezekine. amin. Tuku dawet sak cendole iki katoke ngaprut ketok kon. Dalan.